ingkang isine aku diparingi panguwasa. Sapa sing ora manut kan aswatama iki aku nang bondo lan kerangket. Lah dur aku karepmu mulih. Kesane kok Prabu baru diwukul kudu mulih. Yen ora gelem mulih tepak dadamu. Suatomu podo kelewani bunuh deh ibu. Lelah cekesan ibu mulih gue. Mulih kepripun. Kula pun pinanggian Dorota Seno. Kepiakan Dorota Seno. Dorota Seno marangkan wangsul. Memang sampun pekantuk daupang dikan ibu. Gusti kula noto ngalunggu tengah. Orsah. Pikir-pikir truk. Pitung kedeping.
mripat. Ora merah jaka alun-alun. Ngawungut pengat, terajang rojo ngono parat. Pikir-pikir tuh, jaluk mati apa jaluk urip kowe. Ya medali Wirta det wila ting goto montanyo mangundo niti Binjang sang haji micil Latinyo ngendali wumus apa kalau kapir pecah lo kok tidak takon bro lah ini kapir so Gusti kula Prabu Baladewa rengu at foto majeng niku tasing hari-hari kali kula kula nglawan pinggiripun duka nika ngato wasiat ampuh raja Nenggala niki kok tasih anu palimarma kali kula pikir-pikir pintu pintu gede ping pripat ora mulih terjang rodo Nenggala niki pripun kula kan mundur napa kan wangsul ngene dro iki niku dentong sing iya ora apa-apa terus ngene dro aku tak ngatokake kadigdayanmu pripun ngatokake kadigdayanmu kali aku tak mlebu mring awakmu albiung pripun mlebu mring awakmu mlebet mriki iya truk lha carane pripun ya aku tak mlebu ning awakmu mungko kowe duwe kadigdayan kaya kadigdayanku aku ora mamerake kepinteranku pap kepinteranku tak nggokake kowe oh ngaten lha carane mlebet rega kulo pripun siki kowe tangan kiwa tumumpang neng pundak tengen tangan tengen tumumpang aneng paseban agung albiu paseban agung ki yen penemban soko diwe padha ngendikake sing diarani paseban agung ki dodo sisih kiwa oh nggih lajeng ngaten iki lajeng mapan nggih mapan pun merem albiu lha merem niku pripun aku tak mlebu marang awakmu mboten napa-napa ora wis saiki kowe meneng wis tentrem atimu nggih kowe nyawang aku nggih padang apa peteng lagi padang wong wing merem-merem padang nggih padang iki yen padang aku wani mlebu ning menawi peteng ora wani mlebu marang awakmu lan niku bedane tebih kali kula sebab kula wandune mlebet niku anggar peteng padang mboten wani niku lakoni terus nggih mlebu ning awakmu kok nunggalmu karo kowe albiung. Iki jan aneh banget lho Antasena. Malah wanine mlebu anger padang, anger nyem jan ora wani anger padang, panine anger peteng. Mun wonten mlebet wis truk lajeng buktekake kesaktenmu. Lan nyektosaken kowe napak mantol bumi kaping telu. Ing batin kepengin mabut nggih. Ji loro tes loro baleni jiji loro telu
Itu nggih mabur kula. Rasane nggih kepenak mboten gadhah lanang saged mabur. Enggane kula kepengin mlebet bumi bisa terus. Carane? Lah yang mlebu bumi kertege padha karo mau. Oh nggih. Sing mlebet ndasak kiri napas sukune. Lah kebiasaanmu. Kula biasa nang nggih, anggere jan nggih. Ndasak kiri, lah yo wis maca bodho kowe sak bisamu kulinamu nggih. Tak mlebu ndasak dingin. Iya. Gelis tuh, mungkin keren, dembut-mbut, mlebet apa mboten kok. Terus nggih ning kaja aja njotos aja ngantem lho wa Prabu Baladewa papundenku lah perang mboten njotos mboten ngantem pripun mengko ora kalah dening kowe lah kale kedhapipun ya diwirangake wae lemirangaken kang kowe pripun sing ngene ke maju tantang wae ning basa terus Baladewa supaya nerajangno Raja Nenggala. Kula ngindani orsah ngindani. Mengko yen wa Prabu Baladewa nesu, Raja Nenggala diuntrangake, kowe nyilih sempritan. Lah lajeng yen wis arep rek kowe semprit. Ora ana ngusuling yo kena. Mengko ra mandeg ning arepmu. Oh, ngaten. Menawi pun kendel takokake surat-surate bener apa ora. Nggih. Yen bener ya wis lolosno. Oh nggih. Nggih, mun. Lanjur alugoro cekel kowe simpenen aku yang tak nyimpen dira. Kowe ngoyak wa Prabu Baladewa. Cekel cek. Ulukno sing dhuwur banget. Abiwon. Ulukno sak dhuwur-dhuwure. Lah mungkin mengko arti borang di kowe ngadang ning sore. Angger pun muluk inggil, kowe ngadang ning sore, lajeng kok pansak. Kulo mansak. Kiat kuat ro. Mengko yen wis dipansak kuat, salahaken kowe nyembah ping 5 singkeri kowe kartun cukup raimu ciluk ba tinggal lunga. Gimana kabar lu? Merata daya merata amblakan kaya wong jolo kene wong wakul dina ya mangap sekedhi mburi sutung arep Gusti kula Prabu Baladewa mboten badhe kula indani mriki Raja Nenggala Truhun Truhun Raja Nenggala mlebu mring kantongku kuwi. Wah! Aja terus nggih, mboten. Mboten Thank you.
Aduh, Bitruk, ya. Sewu. Kok nampane aku yen ora di kok tampane aku timbul njuk nggih. Sewu. Kula nyembah, nyimpang ngapunten. Ji loro telu papat lima cindu bapak. Wongé jan ora kenangan kowe. Sadat setan wali kobra sing perang perango sing nyebar werta sumebar kabeh ratu padha midanget masang blabag urut pertelon rapatan pinggir keramean onine sapa kroyok adang batok bocah pangun lir upamane sing ditampa lan sing ora ditampa yen kepengin dhaup kalian Dewi Warsawati. Warsawati nyuwun kudangan dukun mantene Werkudara nimbang dadak rame-rame. Sadroning jatuloyo menti penjagan kurang agata mlebunya tuloyo Warsawati tak dusto wae. Sir but pepesan suwunge truk. Ala Deng, kersanipun Kanjeng Rama dawuh ngedhapa biwarake bab iki uga supaya katur dening Pak Prabu Baladewa tumpak marang kowe bebono anane. Sapa kroyok adang bathok bocah pangelir upamane. Sing ditampa lan ora ditampa sing bisa ngaturi juru manten Taman Werkudara bendaramu iku sing ditampa. Oh, ngaten nggih. Ndara Antasena medal den nggo dhisik. Ala medal lah. Kondur mawon pun. Den.
wis metu kok lho. Cara bodho metu lah ngomong. Niki kondur mawon. Sekake Sang Rama Werkudara tindak mriki sareng kalian adik kula Bronto Laras. Mangke terak dados panteng anu kula. Jo kumayangan Bapak Dur kadon pundi? Kadon pundi? Malah pun Kersawati gadah kudangan. Nah, menawi kudang sangat gampilipun Mas Gligen ingat tak gudel-gudel sana dunyo Bruno wawan. Kudangan pun menopo. Purun dados penganten menawi temanten kakung Bekto Werkudara kadangku ingat dados jurman kan gampil. Saniki pendingan mboten sakondur. Ngendika kalian Kurawa bablas teras dhateng Jodipati mbok ngantuk. Antasena matur miyin. Teka Werkudara tempu manut kali kula monggo. Ngejopo aku mereng ake ngendikane Kamas Kersaseno ke blabag pertelon perapatan muni angge kali sinten mawon kerso menawi juru mantenipun Doro Werkudara Kang Rama seniki ampun sinten yen Kang Paman utawi kalian Rama Semar seniki traswan mawon dateng Jodipati niki ngatos niki. Niki durna niku mriku kaleng Kang Prabu Baladewa. Ngantos kirka rin pripun? Yen ngono aku dhewe krasa kepenak atine. Amargi sejatine Bapak Werkudara ki nesu. Kali sinten? Karo Paman Pangeran. Sebabipun ingkang sabenere iki digesake dening Bapak Werkudara. Sing lamar ki bapak aja aku karo kowe. Awit Bapak Werkudara iki tresna banget kaya Bronto Laras. Nglamar ki mesti ditampa yen bapak tindak mrene. Ning Paman Pangeran kok percaya kowe karo aku. Iki ana pasulayan setitik. Nah, ngene iku malah brabek niku. Patengipun Ndara Werkudara mun nesu mungkin angel niku. Ewa samono jangan dikerumdin gawe itu. Nggih, monggo. Jang budal kumoro. Awit ingkang ngersakaken nglamar Wersawati menika Raden Werkudara, Raden Janaka utusan Antasena Pedro. Rengu Raden Werkudara. Gantaring cariyos. Gambarkan yang wonten Jodipati, Jen Werkudara yang lagi rengu. Surem cahyane. Kados Dewangkara kelimuting mega lan mendung gumleong. Oh, my God.
mencorong kados gemparan Kartika ngadawuh wonten Pratiwi. Sorot cahyaning wanuja endah sosyen wanmo iku garwa Dyan Wargodoro. Putri putra Prabu Trembuku kraton Pringgendane Inguni. Ingkang seceli Dewi Arimbi. Wandaruruh selira kuning nemu giring otot bebayuke tingal ijo riyo-riyo. Senajan bobrong ketingal mencorong senajan to sluntur ketingal patuh. Solae milangeni anteng tajem polatane. Menawi digo ing semu sinambi geget-geget lati. Dewi Arimbi. Ingkang seba punggih muri putra Dipati. Ingkang kalian Dewi Arimbi. Narendra Pringgendani jejuluk Sang Prabu Gadu Kaca. Ngarengaken pisanipun kadang medha. Satira saking sumur Jalatunda putra Dyan Wargodoro ing kalian naga gini. Ingkang kathah Raden Antardaya Raden Granasika. Nalika samanten Dyan Wargodoro ketingal mingat mingut besengut pasuryan keruh. Wongsal wangsul ngremet-ngremet drijinipun piyambak Kratwaja. Sinekek mboten conto ingkang garwa Dewi Arimbi. Unjuk sowatur. Bapakipun kuluk. Mereka pun kaki Prabu sowan, Antardaya ugi sowan, sampun renungi mawon bapakipun kuluk, lare-lare sami ati sedaya bapakipun kuluk. Yeah.
koro-koro rumboro kurnita. Bayu masa susus-susus mawala Harta mula no jajar bumi polo Imun kulup kamase ibu kapriye kulup bapak rengu sanget kula dugi dipun dabluk punbunan kula meh kula mboten enget iya 10-10 bapakmu yen seperti kaya ngono nggih. Yen kowe didabluk sirahmu dening bapakmu. Sing kepanake jenengane kowe dijamoni. Nggih, mboten napa-napa. Sengsaya kiat. Sirah kula. Antarja, nggih. Kowe dudukane. Nggih. Kula ugi dipun dabluk sirah kula. Ning mboten napa-napa. Lergan kota kadang kula. Kadhepe kadhamu peparing saking bapak. Iktosipun bapak rengu menika bab menapa Bu? Aku dhewe ya kurang ngerti kok kulup. Mau-mau iki kaya ngene. Nalikane sasi kepungkur di Mas Arjuna pamanmu menggaliake putrane sing bakal ngelamar marang projo ngawanggo tengah Prasawati supaya disuwun kanggo jodhone adimu Brata Laras bapakmu sing arep tindak lho kok pamanmu pangeran malah sing dudus kok antasena adimu Krati Petro iku dianggep nyepelake karo bapakmu lan nyepelake karo Pak Prabu Basukarno. Yeah.
manuju endah sulistyaning warna. Kadang luar juno ageng repatipun kalian kamas kulenggang nyunakin kini samudro pangsami menawi yugo gulupun onto seno kalian pun metro lepat kulenggang nyunakin kini samudro pangsami kamas sabun kedalu warso badyo kades bundi sampun ngantar duko kalian kadang lupon anjuno awi kadang luar jurman iku kedirin saking kersanipun kakang Budra Noyo muri daupipun Broto Laras kalian Merswati mbuh aku tak turu ono tamu ojo duka sing buka tendang gandel aning ati Perkudara pun bapa ingkang prapta ing sudi pati Isya pun bopo nampi kanthi rasa lega pengen pujo atutine pun bopo kebat kata piyondo arimbi matur king panuwun kalau tambi kula pun diwai mustaka mugi dadosaken cecimat bopo isya
Lagi putuku kekalih antar jogan koto pada jengkar. Lagi kamasu warku doro. Keparan jusur matur katur putuku kopo. Ginyumun sewa muten, tindak muten. Bapak ipun kulu. Sare bopo. Sare. Diaturi bumbu. Diaturi bumbu. Ayo diaturi bumbu. Kalau sambung jauh. Amak kisah teripun bopor umur ini. Bapak ipun lari. Sabuk renguk kemampun. Markini pun renguk betul sakit keluaturakan. Ginun sewu. Bopo. Kerto pinara lenggah sinoso. Danu betul menopo kerso ngampi. Mangira tentu bumu pada meo pinangian bopo. Ora, ora, ora. Cekat, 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 cekat. Ayo diaturi bumu. Nuningin mana wonten nesuni pun pun bopo kang sanggup. Ana panitu akarya wangsine. Kamatumur kudur lagi sare. Iki lagi yang jatuh di bumbu. Wah, anuh kulo adri. Anapa kok adri? Punondor joga dan garu kocon kok pelarak beri. Orang apa-apa, orang apa-apa. Antor joga garu kocon ke mendi diri pentingnya bapak eh. Bapak eh ini mendi ngilu ni aku. Orang bakal kerso supaya mandegani dalpe. Wiroto larat kalian persoalan mesti bakal mandegani kersane kamatmu Prabu Suyudono. Sampai sedaturi buku kesawuku pinanggian pun bapak dijunjung soto kane kalian pun bapak isya isya pucuk pangetune pun bapak keparo nampi warku dorot nadane pun bapak ingin tadi gantelan yang hati ndak tompo tabun dimbun-bunanku rogol marang genggemanku tadio mustiko mohon nomerik urip kemuli isya isya. Iya, cakat-cakat gelisan. Abis pun bapa mereneki ninggal, wong barang gawe pirang-pirang. Ingkang iku mengkonjen tuntas paripurna pegawaiane pun bapa.
bakal nekani kabeh sing padha ulum-ulum marang pun bapa. Ingkang iku ger kuwi gatene pun bapa. Pinitaya dening kamasmu Prabu Suyudana. Siramu supaya tindak saiki uga. Amin. Putri saka Ngawanggo Tengah Warsawati iki dilamar dening sapa wae ya gelem. Ning yen dadi manten ora nganggo juru manten Werkudara pamrih dikurisi mawa kuku Pancanaka. Iku mesti ora bakal ngedadian. Ingkang iku enggal-enggal mbok kedinginan dening Yuliane sliramu tatu tindak ngastina dina iki uga. Disengkuyung dening kadangmu wedha anak Prabu Baladewa ingkang iku saiki uga aja ngenteni sumben kudu bareng tindake sliramu kakek pundhapa aja sembrang ana guruku tiwas kebenaran aku lesu karo jampro madiku brontolaras nyun bojo Warsawati sing dipercaya nglamar degleng kan pitruk nyepelake karo aku dianggep aku dudu wong tuwa lan nyepelake basukan kakangku aku tak melu bapa iya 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 Murandang
kegantangan wae. Mundak nganti dadi pangarep-arepe anak Prabu Suyudana. Pak, aku suwan mrene. Aku suwan mrene karepku dhewe. Sekawit aku iso ning Nawangga Tengah, ngerti yen Kang Mbok Persawati nyuwun kudangan dadi manten karo sapa wae. Nah ini nyuwun juru manten iki bapak murid dikurisi kanggo kuku Pancanaka. Pak, nuwun sewu Pak. Mesake Bronto Laras masa bapak ngeboti kalian Lesmono. Inyong bombong banget. Iya, ning pun bapak iki ping kalian swatama. Kalian kula sithik ingkang iku pun bapak dirih wedi kan putra-putramu. Pun bapak digendong terus sliramu mangkat saiki uga, Ger. Kakang Terjo bapak nesu malah yang duno digon gendong iki pagangi wae aja nganti tekan ngatino. Ke Bronto Laras Pak, korek-korek tendang gelangsaran. Thank you.
bosan aku cuma lu kok ngalapun deh. Kocok ngamuk aku. Aku kepindak dari bapakmu. Geger kuring sek. Eyang. Iya. Aku nyundi pangapuran. Iya apa-apa. Asal aku cuma lu kok amuk. Awok tuwok ora melu apa-apa. Kersane bapakmu bakal mandi gani. Jauh peles mono kadangmu kayak merasa mati. Waduh, yang ini yo yang. Yang menitukin menitukan Sugih Joyo Kawijayan. Sugih ngelmu. Kabeh kidu kepengin meguru klan yang Isya, Isya. Yang menitukin guru ini apa wae pinter. Guru ini presiden penyanyi pinter. Guru ini kerawitan pinter. Isya apa-apa aku bisa, aku bisa. Ini wong durno si jitu gak lagi orang-orang. Jadi, yang ngene yo yang. Yang tak tandur wae yo yang, mengko yen cukul woh, woe tak bagi-bagi. Montoseno, ujar kumdrim gue, malah aku ditandur tak bayakan. Salah siji, putuku gar kota Ponterjo, aku dimelasi, aku dipedul. Kok gara aku ditandur supaya woh, wane bakal dibagi-bagi. Malah, ini Yoyang, Montoseno ini bucara dipikiran banget orang duwe ilmu ketanen. Si Bapak. Mongso terang kok nandur durno kok bakal tukul. Lanjut. Tunjau ya yang. Supaya gak tukul tak sirami baju ya yang. Nyirami lungkut yang nyepoyo cukulan potokan budir mesaken banget. Isya, Isya aku ditudut. Yo yang tak tudut mesake lewong teles malah dipendem sabayekan. Isya, Isya lelelele mengkau mengkau katoknya ucul mengkau disi ngerti-ngerti kalau orang pedot itu bedul Ger, Pak Gudur, tolongi aku Ger. Kang, soko dhuwur, Kang. Kang, soko dhuwur. Kang, Ontorjo, soko ngisor, nggo gantar, yo. Masa bodoh pamikirmu. Iki bapak mesti kegomar ngatino iki. Mesake brontol aras. Keroyok telu aja. Aja keroyok. Arep kaya ngapa yen durung ana wiso geni durung rampung. Kan golek ana wiso geni adikku.
rindu.